jam ngantor kok randang teko-teko. Owah-owah ning kene dhewean iki lho. Anak buah yang tidak disiplin ini. Halo. Halo. Piye? Kowe iki ning ngger anak buah kok gak disiplin blas iki jam ngantor. Duh iya lali aku. Aku iki mang gudak. Kuwi apa jenenge? Wong bento. Sandalku iki dicolong. Makanya aku telat iki. Iso ae nggih. Iya, ya wis nek ngono aku ndang tak rono. Ya wis nang rene. Negara iki arep mbok peno sapa nek rawak dhewe sing jaga. Ya. Senengane kok gremeng ae. Agar telat sithik. Ngono. Ini iki lho. Angger duwe komandan iki lho. Senengane iki angger telat sithik muring-muring ae. Antini. Napa? Kena kopi jek iki lho. Apa? Mangkemku rasane. Gulane entek. Gula malah kek tuku ndek ini kok iso entek iki lho. Yang tuwek Rasane piro? lho. Yang tuwek piro? Wingi es tak weki dhuwit. Piro? 50.000 wis entek. Nah, sekitar ora seminggu, temu durung entek. Alah. Lho, gekno. Kanggo nyek ngono. Gulane ra enek. Wis, bubuk entek. Entek. Badok apa? Karo gase yo entek barang lho. Ping rokok ya ora iso iki lho. Mulane kok nyebut gawe. Mulane ditanggung jawab gede. Iki mau Iki ana di jero iki. nyambut gawe ae kok. Iki lho di jero iki lho enek. Meteng tok ae gedekno iki. Lah kayak iki lho. Nyebut gawe Entek tenan. entek. Yuh. Piye iki? Entek mergawe, gawean. Ya engko tak mergawe aku. Nah, teko-teko ne balu palurah kono. Nah. Terus mergawe apa nih? Nah, sermu lho. Arep jengking ora apa-apa. Wis tak turune aku. Pusing kabeh iki. Lek gawean opo ya penake? Saiki gawean nang yo kabeh. Penake gek gawean opo lho? Sudah. Pikir-pikir. Mumet tak. Saiki wis pokoke untuk gawean duit. Lho, kok diae mang. Mana lho? Aku iki mang gutak wong bento. Sandalku iki colong ya. Boy, mana aku? Alasan ae. Tenang. Makanya aku ki lho telat. Ngene ae, Man. Nih, Ini kan ada peraturan. peraturan apa iku? Setiap security yang datang telat Ya, atau bawahan yang telat harus dihukum dengan komandan. waduh. Apes tenan aku. Push up 200.000. Bos, apa 200.000? Iya no. Aduh. Ya wis nang ngono aku gak telat neh iki. Sesuk aja baleni. 200.000. Apa? Sesuk aja baleni. Ya ora bakal tak baleni to, peraturannya kok iki kok 200. Ping 200. Aduh. Ya gak ngene-ngene kok aku.
Ya wis lah. Ini sebenarnya Sir. sesuatu dibaleni neh. Aku lali iki mang. Karo mlaku-mlakune mang lho piye? Jare mang ape mbok warai. Iku wis pikir kari. Pikir kari piye no? Sing penting saiki tuku kopi sik endi mang Pikku sak. Tuku kopi sik. Iku kok dibahas guri. Delok. Jam piro lho, Ki? Jam 2 mbok tuku kopi. Ora sak kopi-kopinan, mbok yo dolanan gitar ngono lho. Baru nek sing buka yo saiki. Iya no. Kok geting aku. Kok paling marah. Ojo ngono ah. Ya wis iki kok nggo tuku sesuk ae. Yo nggo tuku sesuk ae. Lagi dong main gitar-gitaran ngono lho. Aku tak sing nyanyi. Nyanyi apa terus? Wis to. Biasane piye lah? Kok nek ngenane kae lho. Kuwi duwe kisah cinta sing apik kok. Aku. Ya. Nek surat cinta, itulah aku pada pikirannya kok. Iki nek nyanyi dengan suasana hati sing pas, mesti apik. Aduh. Kayak aku sing pikiran karo ngatini kae yo. Ino. Yo jali. Di nyanyekno karo komandan. Apa nyanyi apa lah iki jenenge? Aku dungokno. Aku sing nyanyi apa kowe? Yo kowe no. Aku sing gitar. Aku gak iso nyanyi iki piye. Ya wis lah. Raya rasa gitaran wae lah. Mana gitaran iki lho, lang iki ape lapan kene. Ngablongu ngene. Ya iku wis tugas dhewe wis kok ngene iki, wis gak usah dipikir. Nek ompoke aja diketokno, selehno. Hanya orang tertentu yang bisa megang ini. Aku ya iso. Aja nyekel iki. Aku ya iso. Obong. Aja wis tak dekno. Ana kopong barang. Ini apa ya mana? Cah, aku kudu munggah. Saya dulu ya. Iya. Lega. Pinu. Pinu no. Kok ngrasakno surga dunya wae. Pinu. Tende esuk urung nguyah aku. Lah kira nampung ning utang mak dadi apa? Sakmene lho nampunge. Mau suwene mbok. Sak ember enek paling. Umben kurang jligan nek sak ember bareng. Iya, kandhani kok. Cah, aku mau jare arep mbok parai. Hormat gak ngono barang kok. Ngene lho, aku iki di peseni kok Pak Wo. Pak Wo. Aduh. Bos besar iki yo. Dikon latih Paiman. Paiman ya aku no. Iya maksudnya kowe pengen. Aduh. Aku membuki terus oh. Yo komandan yo ngene no, Bos. Aduh. Aku muga-muga dadi komandan ya Allah. Ora amin. Ora amin iki lho. Aku pengen nutuki kowe. Lah aku ora mbok lengsarno patakmu lho. Kan ku golek wong neng lho. Yo. Ceritane ngene Pak Wowi mang aku diwekasi Pak Noe. Pak Woe. Kon latih Paiman militer. Pesene Pak Wong ngono. Ini kan latihanku ning kono ning tam-taman ning Kalimantan kono. Wow, hebat ya kowe ya. Layak dadi komandan tenan. Wis ngene iki. Gawanane. Apa? Apa jenenge ya? Patok sapi. Patak empatok iki. Iki. Apa ya jenenge? Aku kok lali. Komandan kok lali. Jarang wis dadi komandan suwek ya. Justru iki lho, justru komandan suwe iku ya kudune ngerti to. Iki jenenge wis tuwek bukan piye neh. Dah, jenggot agak semene kok tuwek. Ya ngene. Timbang gabut mending tak latih nang ngene. Ya, Piye aku ndik mang iki. Pokoke intine tak sampekno ning kowe pesene Pak Woi mang ngene. Pak Wo. Bos kita. Bos besar. Bos besar. Yo Iki wetenge gedhi mesti. iki bos kok aku Iya bos.
Jujune ora ndung wonge. Dua. Gue gawe nopo ya? Wangel kabeh wis. Gawe nopo? Ha. Iki sing dadi wit. Iki dadi wit. Coba mantel bisa kok. Makan nek iki. Kumat. Neng, aku tak sing rono, kowe sing rono. Oke. Yo wis, ayo. Wis berduaan. Nek keberduaan kono ku foto sip. Oke. Ayo wis.